Nenipun Bapa Cipta miyos bun-bunanipun Kang Putra miwah kuwi jangan kanan tuwin keri ngantos dumugi dumawah wonten ing Dlamaan utawi Samparan. Inggih karaosipun menika adhem. Pepujaning ati kaya ngene rasane wong nandhang asmara sekeca mboten swantene Pak sekeca nggih ya anu larang sayange sompong upama wakku dewe do dewa jawata kumbelas sono mringwa mami besok kapan katekan jejen lan wong manis ibarat iku nahkoda tanpa prau sasatsara den bepatri nidam sarias kangge mbingahaken calon poranganten kekalih ingkang sawega andung katresnan benjang kala wancining wedal ancipi raosing madu monggo Mas Ragi.
nalikane roe dalu ati lamat sira ayu matur nuwun setunggaling lelaki Ibu Dumyanti pilenggah ing ajeng sak mangke tindakipun ingkang hasta Tirta Prawitosari ingkang kapundhut saking tok pitu kala wau dipun lebetaken sak lebetipun Bokor Kencana katampi panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga inggih punika Ibu Kartimah ingkang hanampi Tirta Sapta
sasawilipun katampi dipun lebetaken salebeting bokor mawi linambaran sekar melati kantil miwah kenara ing pangajap raos kumantil kantil putra ndika ingkang ngandhut dening panjenenganipun Ibu Dumyati sangang sasi sedasa ayuh praptanira kang putra nak bagus kuat sutresna sowan Abhyantara dateng ingkang ibu dalasan ingkang Rama arsa nyuwun idi pangestu miwah doa restu atur sungkem dumateng ibu miwah bapa sagung para meninggah para rawuh gambaran ngapete monggo dipun pidhangetaken nak bagus kuat anggenipun badhe nyuwun idi pangestu dumateng keng ibu dalasan ingkang Rama nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lan Ibu ingkang kula hormati. Dinten menika kula badhe nindakake upacara siraman resik lahir lan batin. Jalaran benjing enjing kula badhe dipun dhawuhaken kaliyan adik Sri Endang Pujiati binti Bapak Cipta Waluya Slamet. Pengabekti saha sembah sungkem kula mugi kula dhateng Bapak lan Ibu tansah nuwun pangestu panjenengan mugi-mugi anggene kula gesang bebrayan tansah pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kairing atur anggoning panuwun awit sih katresnan saha sadaya sanguning gesrang ingkang saalakum pinu piguna tunrap lumajening gesrang luka mesti kemawon kathah dosa kalepatan kula langkung-langkung kula ingkang desring damel kucewa saha ridho pangipun Bapak lan Ibu. Mugi-mugi Bapak lan Ibu keserahan paringin pangapunten. Sembah suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku ingkang banget dan kula tresnani. Dumaning tresnaku nalika siramu lahir kaya isih keperungu saleh selagamu. Wiwit cilik kang gawe senanging ati. Wicaramu kang resep gawe bunga. Kaubahan latiping pangarahita kang kabab ing tata krama sakayati banget gawe
bomboning ati. Semono gedene kanugrahan kang diparingake dening Allah Subhanahu wa taala bapak lan ibu amung saderma nampa amanah momong kang nganti lila legawa lahir terus sening batin tanpa darbe pamrih apa-apa kajaba mung kapingin nyawang uripmu bangga mulya nindha ayem tentrem ning tembe guyub rukun anggonmu omah-omah langgeng lestari adoh saka rubada cinaken ing karahajan pangestune bapak lan ibu tansah lumintu anut salahmu muga Allah Subhanahu wa taala peparing ridho lan ananjangkung sakabehing satyamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten paripurna Nimas Bagus kuat atur sungkem dumateng Sudarma kekalih pikantuk sabda pangandikanipun ingkang ibu dumateng Nak Bagus kuat kelingan nalika salah gawamu wiwit cilik kang gawe seneng ing ati wicara kang resep gawe bungah kawimbuhan lan tiping panggrita kang kebak ing tata krama saiki banget gawe bombong ing ati semana gedene kanugrahan kang diparingake dening Allah Subhanahu wa taala menungsa mung saderma nampa amanah momong kanthi lila legawa lair krusing batin tanpa ndarbe pamrih apa-apa hangejaba mung kepengin nyawang uripmu bagya mulya nindha ayem tentrem ing tembe guyub rukun nggon omah-omah langgeng lestari adoh saka rubeda cinaket ing karaharjan pangedune bapak lan ibu tansah lumintu anut sak lakumu muga Allah Subhanahu wa taala paring ridho lan anjangkung sakabehing sedyamu mekaten wangsit liwah piwucal dening panjenenganipun ibu miwah bapa paripurnanipun atur sungkem miwah idi pangestu jengkar saking papan palenggahan lenggah sak ngajengipun papan kagem siraman dumateng ibu juru sumbaga ingkang amurwani kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim muga kalis ing rubida kalis ing sambikala ilang sebel uyenge ilang sarep sawane tekao jatuh kramane ambal kaping 3 geniro hatiram calon pinanganten kakku gilir gumanti pinaripun bapa Rusdiono angasta tirta
Tirta Prawitosari kasiramaken wiwit sak pucuking mustaka dumawah hidangan kanan satemah mangandhap asta dumuning brahmana ing pangajap murih ical sebel puyeng Gilir gumanti penyanipun Ibu Dumyati. Bismillahirrahmanirrahim. Pendhetirta Prawitosari. Kasiramaken wiwit saking bun-bun. Dumugi midangan kanan kering dumawah wonten ing drama. Paripurna Ibu Dumyati gilir gumanti panjenenganipun Bapa Sahut Eyang Sahuti wah nek niki mboten kadosen putri kata-kata sanget nggih toyangan nggih ajenge tambah kuat nggih tambah kuat iki wis arep dadi wong tuwa. Iki dipapungi sing pungkasan sesuk kemben aja dalem papung nggih Mas nggih. Nggih. Gilir gumanti panjenenganipun Ibu Tarni niki nggih. Kasni nggih Ibu Kasni nggih. Boten napa-napa to Mas. Mas Wadi rawasipun adem ayem. Amargi pangajap tiyang sepuh ora ana wong tuwa kowe ndongaken karo putrane njaluk sing susah. Intine sing kepenak nggih. Ing pangajap murih adem ayem guyub rukun. Nggih, muga ambangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Gilir gumanti bingkeng Mbah Tarni Pandhe nggih saking mustaka midangan kanan midangan keri dumawah asta miwah aruming sekar melati kantil milah cempaka amin bui sumunar arum gandane mangambar-ambar gilir gumantos panjenenganipun Bapa Sesaya saking mustaka dumamah midangan kanan lajeng lengen dumugi telawakan nggih dumawah mustaka midangan kering asta kering miwah glamaan gilir gumanti panjenenganipun Bapa Cah
Yono. Saking mustaka widangan kanan dumawah asta miwah dilawan. Widangan kering asta kering. Sangsaya kang langut maweh anggut swasana swasaning siraman. Anjing. Anjing paripurna genera siram. Jamas katarasaken juru sumbaga. Kanthi mangkat ing pangajap mugi rahayu. Rahayu kurang anten kekalih sagedo kajemblong dhateng kautaman kajemblong dhateng kamulyan jiwa paneman bodong winur sirang lan purnama mugi rahayu kaos putra yo cah bagus nuwun ibu enak ora itu sanget ning sesuk luwih enak masakane bojomu yo cah bagus nggih was paneman dan katarasaken unjukan suksma maringi mimik mugi rahayu dipun mimimi ingkang pungkasan siswa mugi rahayu wis iki tak mimini aja padha dalem mimi karo ibune ngene iki ibu Purna nunjuk dahar dipun potong manipun kanthi maos bismillah menika motong rekpa utawi paras engkang pungkasan purna ngira amingkat rekpa satemah dipun mudhuni mudhu ingkang pungkasan dening kang ibu
urut roncene kudu kanthi tumanginah Dusta weri jolotoro menika wudu ingkang pungkasan dening Rahayu awet pinjange tembe sampun paripurna ingkang ibu dalasan ingkang bapak mudhane ingkang putra Rahayu Atmajana Tarakono Yo Mas Ayang opo maneman Purna Purna nggenira wudu putra penganten kakung kendi ingkang isinipun Tirta Prawitosari dipun dawah Bismillahirrahmanirrahim singgah-singgah kala singgah durga kala sumingkir sing awulu sing asirah sing atembok sing amtut sing tengah bentara gulu ilang saka lalat dan lalat kekuataning dening Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alhamdulillah purna kendhaga dipun pecah sigra ponanganten kakung arsa binampa dening bapa lan ibu dipun bapa ingkang pungkasan Bismillahirrahmanirrahim. Moga tepuk tangan saya sampun